Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Ki jere pakku enak ulo cago. Bedhi jere. Lagi keri-keri. Keri. Nang kandang cah. Pateni pan lagune pan. Duh. Kok munggah? Neng jero kene apa neng isor? Gua kena apa isor? Kanggo iki lah. Ndelesep berarti, Pak. Duh, mangan pitik. Ulo apa kira-kira? Obrak. Kok ndelesep ngidul? Delokan ngidul, Pan. Ngidul rono lho. Kobra jere pake sak lengen kok. Digepuk pake iki wis anu, pake golek anu kok renek. Yo nang pinggir kidul kono lho. Rasa golek perkara. Mangan pitik ini. Yo ning pinggir kono. Jere pake ndelesep. Hmm? Gak temu cah ning buh. Oh, ireng. Gede jane. Ngono iso munggah, Bran. Nek ulo iso menek iki malah gak gelek. Oh, gak maksudnya nek mangan pitik. Ndelesep metu kono mbuh kok. Ya iki yo enak. Lah iya karepake paling ndelesep kono. Marai ditinggal golek gepuk engke lho. Alah liwat iki lho, boleh. Ya, kok aku ndung rawe. Ireng aku pas lampu urung tak kak. Nyamari wingko nak pitik medun. Kok maneni lho. Kanggo iki ya. Ini cepak pices no lho ning kene. Mama tak jumpa ya Rana. Cilik tapi. Ndi? Metu kok kene mau, marang ngisor kok. Anake berarti. Ireng, kirene mbuh nek noke opo. Iya, wi tunggale sing metu ning warung ke lho tak goleki renek ke lho. Berarti ngendok, Pak wi. Ngendok wi berarti. Wijik wi tunggale berarti. Wong sing ning warung kae iya nok-noke oran kok tak goleki renek sak jempolan. Sak jempolan noke oran kae ning warung kae. Ngiwa tengen loro. Wis golek ya, Bos. Kok barang di nyawa kapan goleki? Ya tapi wis digepuk pake nggih. Ki piteke orang di go medun cah jek ning dhuwur jek openan. Heeh biasane nggo adem-ademan lho. Ngisor sedek. Sak pira pan sing metu kok kono kae? Tak jempol. Ya wi padha sing ning warung kae sakmono wi. Kene ne pinggir-pinggire nek nok-nok ya. Ya gon beas. Oran kae nok-noke. Angger ndase telepes ya kobra nek ndase gak Oh, wireng.
Yo, pokok nek telepes ndase ora mepet ning anu kuwi kobra, ora mepet ning lemah. Engko ning anu ada banyu bolong. Kuwi gaene nggo iso parel lho kuwi. Bolongan ndi? Bolongan ndi? Kuwi lho seng kuwi. Wis diodak-odak Pak Irana. Yo ning ngisor kono. Kuwi anu kuwi mbiyen sing kewawen loro ngadeg gede-gede lho kuwi. Pas sawahe Andrajik. Gak temok cah. Tak dodoi sing dhuwur cah. Ki populasi 10.000. 10.000 ayam ki, Bos. Ki kurang pirang dina leh ngeleh ning sor. Hah? Oh, engko sore dipindah cah. Dibagi nang ngisor dhuwur. Umur pira ki? 10 dina cah. Wakeh. Pitik dik wani musik nonstop kuwi ora tau mati lagune. Ben ayem. Iki pas apa iki? Aja demek lho, Pak. Kumbah lho disemprot. Ya ora enek pitike kok enek. Iki pakane cah wis dina entek. Nek gedhi-gedhi entek perang sak. Isor dhuwur 30 sak cah, nek gedhi-gedhi. Nek sik cilik ngene iki yo cek paling pira? Iki hotele Pakku iki. Ki sing nurani wong akeh iki. Janganane ning kene cah. Kene terus enek ula lho. Iki juanganan tok gaene didoli makku. Kangkung. Sembarang enek wi. Iki dinggo ngunduh, iki nek ngunduh jadahe kene piteke. Ning metu kok iki obat-obate. Ki kanggo nek mati lampu cah iki arek klik ngono wis muni disele. Kuwi yo nek sirenene barang. Ki sirene, ki nek mati lampu mekan. Ki nggo blower mbuh sembarang. Akine kudu gedhi. Cah bar karek lerene. Stok jajan habis. Entek resik karek miminan iki. Entek resik enake rambutan. Karo iki kerupuk gong masak. Ki mau leh kunjungan gak masak aku. Ki tempe gembos ndek bengi arep tak goreng neh nggo lawuh. Ini barenganku. Wis resik kabeh karek nyapu karo masang ki. Masang ki lho. Figura ki anu fotone anakku. Ndek ben masang iki nggon piala. Lah mamae kan ning kono, terus iki dipindah iki arep tak pasang ning kene fotone. Mbah bingung nggon omah cilik ya bingung. Terakhir cilik kae lukisan jaran. Kae saka konggone Cina cah lukisan asli iki. Sangka anune kain, kok kain apa ya, kayak kain kasar ngono lho. Nah, untuk vlog kali ini tak tutup dulu, nanti lanjut lagi. Ya mau goleki ula gong temu ya ta. Omahe masih cilik nek rapi panggah nyaman cah. Jadi selalu jaga kebersihan, kerapian. Jenenge uang ya mesti nyaman nek ketok resik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.